dipun bawani. Etek-etek wong loro gandrung kaya ketoprak ngono kae. Ala aja etok-etok tenan ngene. Aku izin lho. Wis aja mbok obat abitno. Lungguh kene ya Mas. Asmane. Lungguh plek ngono lho, kowe iki kene plek ngono lho. Iki wis tak plekno lho. Lah aja ngadeg lungguh nggonku muntir iki lho. Apane? Ra penak ning jero ambulan aku ya linggih ngene ni. Ngene karo nggawa es degan. Wong waras kon numpak ambulan. Jayan tak kandhane manut ae. Aja gelem gulap, kowe kudu numpak ambulan. Prosedur, dekne ora ngerti prosedur. Sing sedih iki ning lampu merah lho. Lah piye? Ning kono ku diingeti wong. Heeh. Gek aku ya terus lah wong ngeti. Ya ora galak-galak ngono kuwi. Lho nek aku bab ayu bab body. Heeh. Apik ya sih. Terus? Tapi nek bab anget eni. Masa? Ra percaya ngempit ndok mateng kuwi. Oh, ngempet endok mateng. Iya nak. Apakah endokmu pernah dikemput Mbak Eni? Pernah. Gimana rasanya dikempit Mbak Eni? Aku pas geringgingen gak kerasa. Leda. Sing beduk ditunggoni bapake, Jo. Iki ayam. ben ra nakal. Ayam. Yo malah sing nakal pakane kok. Pakane to. Iya, Jo. Ubur-ubur iwak lele. Apa kuwi? Urip le. Iya. Ngene ora apa-apa wong disokno wae ora mati tenan ora apa-apa. Malah genah entuk dhuwit kematian ndek nggo tuku boto. Tanggapan sepi pasar Galdawa ya blas ra kena dipureh. Jagung urung panen, urea angel, meteng sing wedok-wedok. Muga-muga barokah wae Git. Amin. Tinimbalan jenengane berpokasan adalah Ibu Surati. Alhamdulillah wayahe bayar listrik untuk tanggapan. Gek ini rong sasi merongos nganggur kaya padas gempal. Kowe kuwi Lho kok rong sasi ora ketok terus aku disiarno mati ngono. mung loro padake mati. Lah nggih padahal ameh lho kok iya. Wong ameh iki urung. Spesial mempelai berdua Pak Igit Piyai Suntri pikantuk saking Malang. Nggih. Mas Heri pikantuk Mbak Ayu. Bayuh muga-muga dadi keluarga sing agung. Amin. Agung rezekine nyanggar waringin. Amin. Barokah donya akhirat Allahumma. Amin. Ngantene ngeten iki tesih melek napa teng pundi, Bu? Yo tesih. Niki sing meling-meling pol ngarep niki ngantene. Oh, mulane kok lemu men kaya bar diurea. Muga-muga pokoke cukup sekabehane lumeber sing rawuh lan sing dirawuhi Allahumma. Amin. Wayange Pak Sigit iki wis melok-melok seneng melok dong guyu wong dikiprahno. Pirang-pirang sasi ning jero kothake. Sinden-sinden lho ndek do maca tandur astagfirullah. Aku meneng ae sing penting kan utangku akeh. Iya. Ya jenenge rezeki kok Pak Igit mung diatur. Iya. Nggih. Apa meneh piyai kene bayuh. Wis wayahe panen Pak Igit. Jagung-jagung ting persil pun matal dilongkas jenengan rene neh. Alhamdulillah. Nggih, anger jagung larang ya rene neh. Nggih. Tapi nek 2500 ya mbah. Nggih. Iki lho sing domek persil. Domek persil, domek bang mekar. Sing penting do lancar Allahumma. Amin. Amin. Wah, iki suweneng tenan ning daleme Pak Kasan. Nggih. Lantaran panjenenganipun Mas Jemblok awake dhewe iso sumantrene. Sembah nuwun Mas Jemblok. Daharan ya wis komplit ning transit sego jagung, sego beras, iwak pindang, greh komplit. Aku rono karek ndas-ndas tok. Lah kowe telat tekamu kok ya. Tapi kula mau dingehi. Oh iya syukur. Nggih, truna lele ana ndase ra ana daginge, Pak. Riri tok. Oh malah kula buntel siji ape tak go mantuk. Nggih. Nggo jimat. Nggih, kanca-kanca do rawuh kabeh komplit. Komplit. Nggih, sembah nuwun Pak Supangat komplit. Yes. Nggih. Iki Pak Sahli wau ya ngloloni golek nggon. Mas Ali nggih. Kanca-kanca
Cakraningrat Fans Club. Nggih, leres. Nggih. Sone yo manggone kepenak panggonane Jembar jenenge wong ewah. Jembar wong mindah kandang iki mau padane. Oh, mulane iki tak rasani. Kok kene kok dadi Jembar winginane kae ciut kula ngoten. Ana kandange terus dijunjung bareng-bareng. Nggih, ora apa-apa. Jenenge desa gotong royonge ngeten iki Pak Igit. Beda karo wong kutha lulu kuwe-kuwe. Iya. Nek wong desa mboten ndi sing kurang, ayo sing penak sing kepiye ngoten nek wong desa. Napa melih Galdo lagi buahe niku walalah niliki dulure niku do gendong do nyangking nyekiwing apa meneh terus do balekno ngono kuwi mah gawane aki ra karuan. Nggih, cara adat mriki ngoten. Adat kerukunane luar biasa nih ming tinggal Dawa tok kono-kono ra ono. Oh iya. Nggonku kae wis yo ora ana rukun kaya wong kene ra ono. 12.000 buntel selesai budal ngono. Cara kene nek buah nganggo dunak isine gula. Rokok. Ngene kucuk nganggo sekretaris. Sekretaris piye? Ya nyateti lah sing balekno ndi sing ndeleh ndi kok ya. Ngono. Iya. Cara kali ombo omahmu ya ngono kuwi aja. Ya ngono ku. Aku tapi ora tau buah ra. Buah 10 kilo bayangno. Nek rokok rong pres ke potangan ping 3 apa radol bojomu? Apa radol sapimu? Ning jenenge suceng urip suceng iki ngoten niku. Suceng niki napa? Suceng iki temen. Oh iya. Suceng iku basa Cina, dalang iki ora payu rong sasi kok lali. Suceng iki temen bahasa Cina. Lho dadi nek awake dhewe tau ditamoni sok kapan-kapan kudu gulung mertamu. Oh iya. Nek awake dhewe tau ditulung kapan-kapan ya nulungi. Lah niku namanya Desa Galdawa ngoten sedaya. Galdawa Suntri. Nggih. Oh Sutri Galdawa mriki niku mbiyen klapa akeh tapi iki ketoke wis ora ana blas. Kowe kok ngerti, kok apal daerah kene? Apal wong aku mbiyen ya golek waloh, golek klapa ning kene ora. Oh. Dol ning kali ning ndi Pasar Galdawa mriku Senen. Sesuk ya sesuk pasaran. Kok ya apal? Apal cah kene kok. Dadi Galdawa iki pasarane Senen karo Kemis. Kemis Bang Mekar lah ya. Iya, Kemis Bang Mekar. Pengalaman Bang Mekar iki piye? Bang Mekar iku anggere ning kene ana apa? Sesuk do ndelok malaikat. Lho malaikat ketok piye? Ketok saiki malaikat do numpak motor ngono. Kok iso malaikat numpak motor? Iku petugas Bang Mekar anggere maju pun komplit ngono kok do wedi kok. Wis langsung dikompliti kabeh. Pun komplit kene dhewe. Anggotane pira, Jo? Sedoso. Oh. Nggih. Nek kumpul ngene ana apa ana Enten perjanjiane. masa? Kami berjanji akan membayar tepat pada waktunya. Ada. Apabila mau cairan anggota ada yang nggak bayar, yang lain harus nalangi. Iya. Ngaku ya apal bojoku mek kok. Oh alah jebule. Saiki seminggu ndek setoran 215. Ping 50. Kene ping pira? Lho padha, Pak. Padha. Sing penting kabeh pinaringan sehat. Sehat masalah utang sing penting jangan besar pasak daripada tiang. Wong utang iki zaman saiki ucul ke utang ora iso lho. Wayah anak sekolah hurung nyekel duit, wayah anak kuliah hurung panen, kan kabeh bisa bekerja sama. Nggih. Derekaken sing rawuh niki ora makaping-kaping jenengan angger rawuh teng desa mriki Galdawa sak piturute sing rawuh pirang-pirang. Oh iya mriki kumpulan mriki niku nggon seni kok mriki. Nggih, gen seni. Niki Mas Heri niku mbiyen sunate ya nanggap ketoprak. Siswa budaya. Dadi manten wayangan Cakraningrat. Gede-gede duwe kandang ayam ya ora, Pak. Ini Malang tukang ngurusi pitik niku. Oh nggih ta? Iya. Dadi sesuk nek ndek bojo Mbak sapa iki mau Mas Heri cocok. Mbak Ayu. Suntik ora ngono. Pitike ya disuntik kok ben sehat. Iya. Wonge ya takoni suntik ora, Dik? Suntik. Iya. Mas Heri sugeng dalu. Nggih. Ya, wonge sing ndi ya gak roh. Adoh ya, Mbak. Mas Heri sugeng dalu. Wong adoh kok. Adoh kowe nganggo omonganmu nganggo sound system tetep krungu, Jo. Oke ta? Nggih. Bengi niki di live
YouTube Sigit Channel. Sigit Channel. Nggih, nggih. Nika kathah request lagon menika. Oh, nggih. Nggih, saking Yang Pak. tidak bisa datang buka Sigit Channel. Ya, Pak Supangat mau request pudang kuning. Oh iya. Nggih. Coba sing nembang pudang kuning Mbak Eni Wulandari. Oh, iki. Pilihan kancane Yayu iki. Kok kancane Yayu piye? Oh, sinden senior kabeh loro niku. Saya artis TikTok live terus. Ketara aku gak melok TikTokan lah. Ketara nek ra payu. Coba Mbak Eni Wulandari jumeneng. Angger prei do TikTokan. Monggo Dik Eni Wulandari cus. Ojo ninggal aku trimo bonceng wiwit budal. Dalu Mbak Eni Wulandari. Sugeng dalu Mbak Limbu yang sange. Pripun ngabaripun Mbak Eni sehat nggih, Mbak? Alhamdulillah seger waras. Alhamdulillah. Niku julang niku anggere wis ketemu sampean insyaallah larane lunga. Larane lunga nglumpuk. Ya ora to Mas gerek warase. Amin. Cepak rezekine. Amin. Ya Allah suwe ra ketemu lho saiki kaya pipine. Ya Allah kemluk kene lho ya Allah gemes ki. Alah rambek mie deh. Saru. Lah kula niku nek kenten ngene ki mbak ini biasane es degan anu didele Oh, mimi es degan. Nggih unjukan. Tak kira mimi liyane. Lah kok liyane mosok teng mriki nggih kok teng mriko. Enggak pareng yo Mas. Nek kono ki ana mimi anake. Oh iya. Apa wae? Yono. Kopi. Teh. Susu. Ora nggum. Iya susu. Ki asem. Piye Mas rasane ketemu aku piye lho suwi ora ketemu lho. Ah kowe awet ayu. Lah kowe kok awet elek. Awar iya. Iya. Ya anane diarani elek ki mergo ana sing apik ngono lho. Nek awakmu ki awet ayu disyukuri Mas yo lho iya Mas yo saiki kaya tewel ngene. Dadi kowe kudu disyukuri, ora apa-apa kok. Lah nek model ngene iki nek ora tewel modele apa? Wah, susumu kok ngarep guri. Mripate. Lah iki Dudu susu. lah kok kabeh. Iki ora susu. Lah apa wi? Iki punuk. Wah, malam minggu ini sing tak mut yo iki menawa kebodhon aku. Kok kebodhon piye? Lah piye wong bayar 500 mulane kok tak mut alus jebule punuk. Salahe ora nyawang sik kok. Ambo aku mbok ombeni apa blereng ngono kok. Aku wingi lho Mas krungu sampean dikabarne meninggoe. Meninggal. Wong ape muni bongko mbok bolak-balik. Ya ora rasane atiku sedih banget lho Mas atiku. Kene ati iki kene. Anane aku urip nah ya eling kene kok. Dadi ati iki kene. Atimu sedih. Oh, sedih Mas. Aku dhewe ape budal dhewe ku ya sedih. Eling kene terus aku. Mulane dadi jodoh, pati, rejeki, rahasiane Gusti ora iso diwiradati. Oh iya Mas ya. Nek awake dhewe kepengin iso entuk jodoh apik kudune dadi wong becik. Nek kepengin rejeki akeh kudu pinter makarya, kudu sregep nyambut gawe. Ngono. Oh iya Mas. Kaya aku mbek awakmu barang niki. Oh iya. Gayane. Mesti eling jaman ben. Gayane sok bahagia jalan. Lho, aku anggere liwat karep omahe ngono dekne dhewean sirahe ditekuk karo ngene iki. Nyonggo uang ngoten. Angger upload foto gorengan jo kowe lara ora entuk mangan gorengan. Mangan gorengan. Gitu. Aku kok gugut dalang. Komplit iki ngupload
Degan Jo, kowe lara aja ngombe es degan. Iya. Es degan. Iki aku nomere ape tak blokir. Lagi. Lho iku Sekep pakanan sing tak upload iki gak entuk dipangan. Lha iki mempercepat ya apa ora? ora iku jenenge tarak ngono kuwi. Tarak apa wong aku upload bakwan jarine aja gorengan, upload degan aja mangan degan. Lho tekan upload bancan aja mangan segane wong mati lho. Wong mati iki apa adang? Iya. Lho ki aku sisik wah terus kandha bojoku nomere Pak Iki tak men medeni aku terus Bu. Tak blokir aku tak njaluk nomere Budiana ae. Lah kowe iki tak premake wong jenenge wong lara iki mangan sak mangan kudu sing ati-ati. Ati-ati apa bareng upload pil. Iku ombe dina ping 7 niku. Pil ora entuk mangan, ora entuk apa-apa kon ngombe pil terus ae. Ketoke nyengkakno ya Mas yo. Menawa ning gantenge kaya aku dik cilik. Kaya ngono kaya. Niki putrane Mas. Ih cek ganteng padahal bapaknya biasa ya. Kok kaya cilikane dodok. Dadak. Nggih. Ketoke ya iya. Oh alah. Penasaran karo Julang mau kesore ngenteni kowe Jo. Nggih. Om Julang di, Om Julang di. Jalang di. Bukan asli sini. Oh iya. Turis ya Mas. Oh, Kok turis. Kok turis? Lagi. Iku disemur. Mir. Mulane kok aku anggere ngerti wong ngene wonge gedhe dhuwur. Iya. Ajeng nguyah De. Sapa-sapa kok takoni? Lah piye wong kene iki kudune ramah to. Ditanggap wong gak ramah. Kita cuwekel ngene. Request podang kuning Jo iki mojo. Mungkin diparingi. Lho iku ora mbok waca. Ana layang diwaca. Diwaca sik. Lah kaya Iso tara. Oh, katarak iki. Balik lho, balik. mulane kok ketok dengkule. Kepatak. Kepada patakmu ya. Kepada Dumeteng Jumateng Pak Jul. dan kru Cakraningrat. Kula nyuwun lagu. Siji, Sesi Deman. loro, Nagih janji. telu, Geloh. papat, Podang kuning. lima. Roro jonggrang. Wih. Wah, kok akeh men lagune Jo. Imbo ya Mas. Wis. Ora pareng ngono. Imbo donga dadi awake dhewe ya ndongakno kudu wales didongakno supaya lancar sesuk ana wong sing nanggap pirang-pirang. Ini khusus pengantin Mbak Ayu sama Mas Heri sama Oh. Mbak Villa. Oke, iya. caca. Diaturi sesi demen podang kuning Cocok. digarap tayub ya Jo. Nggih. Ah. Sunate Mas Heri wek nanggap ketoprak iki ya kudune ana tayupe. Dipun bawani Mbak Eni Wulandari. Oh nggih. Sesi deman karya Mbah Sukron Suwanda. Nggih. Mas, Piye? adem. Oh kene. Sikil kula. Kene lho lah. Aku anjak sik sikilem. Gak apa-apa. Rasane kaya ape ngeleh gapura. Gapura ngebreki raimu. Piye? Kok iso gapura lho. Bocah iki semua aklik lho. Wah, aja teman-teman lho. Aku gemes oh, padahal nek awan elik lho. Aja teman-teman. Apa Jo? Nek awan apa? Nek awan elik lho. Lah nek bengi. Bengi kok ayu. Ora no, aku awan Eli, nek bengi Ayu. ayu. Lek sampean Aku kene. awan Eli, Lek. Terus bengi yo tambah weli. alah ganteng elek manuke padha ae. Wis apa? Lah ke nyatane ke tanggaku ya duwe perkutut aku ya duwe. Oh iya. Kabeh padha. Nggih. Sesideman rene nek kanyeben. Dipun bawani etek-etek wong loro gandrung kaya ketoprak ngono kae. Alah aja etok-etok tenan ngene. Aku izin lho. Wis aja mbok obat abitno. Lho nggo kene ya Mas. Asemane. Lho gom plek ngono lho. Kowe iki kene plek ngono lho. Iki wis tak plekno lho. Lah aja ngadeg lungguh nggonku muntir iki lho. Apane? Jarit to Pak Igit. Oh alah. Wiwi. Wiwitane. Apa? Ngono kuwi untum lho kedawan. Kok nek randhe untu jare gugah. Handerek sa
Piye Jo rasane Jo? Lah rasane seger mangku nggone wong puwi lho. Lah nek mangku nggone dhewe Wah, nggone dhewe ki apa leh ora men PPO ae. Ya ora ngono kuwi kok Ya ora ki tegese wong awake dhewe menyuguhkan sesuatu. Seni dan budaya. Wah, jemblok jane kepengin tapi wedi bojone. Priya bagus kang olah budaya ngambung tangan bareng. Ngambung tangan. Ambune apa Jo? Telek. Loh, masa? Coba diambung neh. Oh, tanganku dhewe. Kandhane. Kira tanganmu. Ki mau ro ijek ya. Boh. Pindang-pindang ya. Coba ketik kowe Jo. Sowan. Lho ndi mau wong iki apa? Apane? Sowan menyang kutha gedhe. Wah, matane kejablasen. Kudune aku muni sowan menyang kutha gedhe sing mbok demek aku kok bablas marani. Golek sing bagus lho. Kene elik kok. Lho elik lah ngene iki trimakno kenek nggo tumbal. Kok iso ngetumbal lho? Lah ke golek sing ganteng lah apa timbang ke pusing alo elik-elik lah lho. Lho elik danyange ra doyan lho, nggih. Lho tapi ki nek mergawe sembarang wong elik iki gelem. Masa? Kok iso? Lah ke wong ganteng ke gelem mbok kon mluku mbok kon garu. Oh iya. Gelem. Heeh. Mbok kon drep gelem. Ki nek model ngene iki agek mbok incip meneh wis wedi ya. Ra ngarit titeni bledas ngono kowe. Oh iya Langsung iya. mangkat ya, Mas. Iya. Mulane kepen mlebu swarga syarate kuwi. Kudune ngono. Ngepek sing elik-elik ngene iki. Nek ngono ya tak openi, Mas. Nah, ngene iki genah kok. Mbok miki ya gelem ora mbok miki golek dhewe. Ya aja ngono kuwi to. Lah jenenge nek ning Tegal kae rek ya kudune dikirim. Kiriman rong teko ya kudu usaha wong ana Tegal. Wingi wis tak kirim. Kirim apa wong ning Tegal malah mbok kirim donga. Sarapan patekah. Piye to? Tak dongakno ben murah rezekine. Panjang ususe, panjang yuswane. Panjang yuswane. Terus aku wareg ngono kok adoan. Ya ora ngono kuwi. Kok ya ora jenenge wong omah-omah ki ya. Ya ora usah ngono kuwi lho disawang wong akeh. Ya ben ngerti sapa tok Eni karo Jolang. Oh. Iki lho. Iki lho. Alah, ora sambok kandhani aku roh nggone. Ya ora ngaleh ning kono kuwi. Kok ketoprak iki sing nek kepengin iso ketoprak tenan iki kapan-kapan sinau. Aku wis kok ketoprak lho. Mlakuku wis kok ketoprak. Jajal. Alah. Iki jane Lha piye? ngetoprak tatawa. Lha piye lho? Ngono kae. Jare pisan kas. Alah. Ngene ku sak sisih pira? Mlakune kok ngene kuwi. Sok kapan-kapan dolan sinau. Heeh, Mas. Aku diajari ya. Iya, Joko. Sinau karo Jolang ku nek iso dipraktekke karo aku ya. Ketoprak. Oh iya. Lah aku mbok ajari ketoprak to. Iya. Ben Gak wani. terus kayun. Wih, aduh. Kayak nek pas aku ngambung gelungan ki aja ndelokno untuku. Lah aku kuwatir. Aku isin. Kok isin? Isin ngerti dhewe kaya untu kombi. Ya iya aku lah ya kuwatir. Kuwatir ganti. Dek wingi untu nangsang ning ngono gelungan ngono kok. Kok banget temen gelungane sing ngluyur ning cangkem iki lho.
Wong tresno ki mbok yo aja ngundha mono. Mbak ini lah urung ngerti ceritane Julang numpak ambulan. Dereng lah pripun. Lah kula niku adoh nggih mboten ngertos. Wah, Panjenengan sakniki tanggane mesti Pak Iget iki mbok yo aja dimong-mongke aku ki selawase gek pisan niku lho. Piye numpak ambulan piye pinu? Pinu. Pinu apane? Neng puskesmas Sulang dirujuk neng rumah sakit Rembang. Nah. Aku ki waras yo isih udut isih sembarang kok numpak motor sing uwi. Dadi Julang iki kok Sulang tekan rumah sakit kuwi ditumpakne ambulan kuwi duit. Dekne numpake yo ora turu Mbak Eni, yo lungguh kaya numpak angkot. Linggih ngene wong waras e. Numpak ambulan linggih ngene. Supire iki goblok tenan kok. Wis sabar. Suarane pateni ah, ngono sawurane supire piye? Iki prosedur kudu muni. Ya aku nek suarane dipateni padha karo penumpange ya mati. Ya wis unekno terus aku. Dadi ning ambulan iki dekne lungguh kaya ning numpak angkot biasa. Kaya ning angkutan ngene kene iki aku kene iki bojoku. Lah tenan kok. Pilihane iki lho. Wis sabro aku ki waras. Aku tak numpak mobil dhewe. Aku tak numpak mobilku dhewe, ambulane ngluyur dhewe aku ning ngono. Iki prosedur. Tetep ra oleh kudu aku kon nunggang ambulan. Asline supire kok ngeyel sebab apa? Kayak tak bujuki, kayak prosedur sing ngon aku kae. Sopir nika. Berarti jayen kurang ajar. Berarti tok sumbere ya Pak Igit. Iya, modal layak aku ngupload panganan apa ae dipenging mangan. Oh, jalarane kuwi kawit ambulan iku. Iya. Sik, ora panganane mau kon ngeterning sambungan ora? Heh. Panganane mau lho sing mbok upload mau lho. Dik sore lagian iki lho telepon ngene. Jo kowe gak ditiliki wong kathah Pak sing niliki. Lah buah-buahane isih turah ngono kowe. Niki enten sing turah Pak, aku ngono. Gedang ulin kalih pace aku ngono. Gemes tau. Aiza. Ketak. Saiki wis diikhlasno yo Mas yo sabar, ngono kuwi sabar. Saiki garek seger waras. Amin. Panjang umur ngantek entek wong. Ih. Lah piye to? Panjang umur sak lumrahe ngantek entek wong iki. Lah piye? Lah terus ameh kowe golek BPJS ning ndi? Sing layani sapa? Oh iya ya dhewe. Kowe mongko ya keluarga untuk PKH terus sing lantarno sapa kowe mamu. Wong kok yo Wis tak dongakno sampean kok aku. iya. Terus ya Mbak ini terus. Selendang kuning kang saking ukir. Kowe jo. Swara kurang permono. Mbak ngrasani. Ngrasani piye? Iya, merongos lah suarane rada apik. Andani kok. Iki lho sing marahi etok-etoki. Aku gak iso lali karo sampean. Kok ngono? Saiki sampeyan ketok bagus lho. Ih ya oleh dandan pipimu ya Allah Mas. Gene ya pipi. Adek saiki iso mbok wiru ngene. Kuwi ora diwiru Mbak Eni. Omong ngono aja, omong. Tak kandhani iki terae tuwek. Kisut Tuwek. Tak kira iki mah make upanmu. Make upan apa? Lah gayamu terae tuwek yo ngene iki ngluntung-ngluntung. Lah kowe saiki jek umur pira? 20 tahun kas peok-peok. Yo iki terae make up asli kok Gusti Allah. Oke. Sesuk supir ambulan Jayan aja mamuk lho, Cok. Iki tetep tamu, tak eling-eling 5:30 aku bar subuh Jayan tamu. Kowe sok neh nek aku ditumpakno ngono ku. Montor gen gluyur dhewe aku ning burine ae. Motor kok ngluyur. Ra penak ning jero ambulan aku yo linggih ngene ni. Ngene karo nggawa es degan. Wong waras kon numpak ambulan. Jayan tak kandhane manut ae. Aja gelem gulang, kowe kudu numpak ambulan. Prosedur, dekne ora ngerti prosedur. Sing sedih iki ning lampu merah lho. Lah piye? Ning kono ku dingeti wong. Heeh. Gek aku yo terus lah wong ngeti. Ya ora galak-galak ngono kuwi. Lah aku Sampeyan iki lara lho. Loro rak jare peh tumpakane aku waras kok. Wong yang ngeti tak lah wong ngeti.
Ayo yen ndang unekno lampu merah. Ambulan iki merah lah diterak ngono. Ulem. Lah ana ora ambulan kok lampu merah mendek ijo mlaku. Lah nek ngeterno wong mana apa ora lara nganggur. Brojol dalan. Kayonen sing me anak iki kayonen. Heeh, jek ning gone bangco. Wah, aduh, mulane nglamar gawean iki sesuai dengan kemampuan. Jayin, aduh. Ambulan kok lampu merah mendek. Nek rawong. Nggak ngerti penumpange kowe kok ya. Aku cluk tenan ngono. Tapi untung penumpangnya aku lah munggo wong di anak. Tekon ndi Mang? Tekon ndi Mang? Santai Mbak, agek buka papat suwi ngono. Engko nek buka kabeh teko nggon ngono. Yo kapan-kapan ki ngono. Apa ae disyukuri, aku tak syukuri. Iya. Terus kayak Mbak Eni. Ning wasesang ngrom. Diteru nduk sing nom-nom iki lho. Trima. Ngono kuwi kena nggo tuku boto. Hangung rom marang bendara. Ping pindho kena nggo tuku omah bendara. Nek nggo tuku omah. Biasu Kendange urip. Listio pijer nincangake alis. Mengko digarap tayub ya, Jo. Nggih, Pak. Cara kene yen nanggap tayub kuwi cara Tuban. Nggih. Iki asring sindir-sindir mriko. Terus tresno sesideman.
Dang kuning. Mesti tak wujudke. Saking temanten dalah Pak Pangat kula wau. Nggih, sampun lunas nggih. Nggih, ya, nggih. Bareng kula Bu Eni. Injih, munggahna aku gak iso munggah lho dhuwur kuwi. Oh iya. Kok terus doprok dadi bancik? Lah yo sake. Aku munggahna lho. Alah manjat ngomah yo menehi wit kluweh ngono iso. Asline iki gara-gara bopong kowe terus dolang loro kuwi gara-gara Sayang ora. Sayang. Lah iya, Dek. Alah sayang. Aku gak iso munggah. Mulane sampe nek main ki bojomu aja dak. Kondi bojoku. Bojomu melok kok senengane canghe. Oh iya. Ngono ki bojone ya ora cemburu karo kowe ya, Jo. Mboten cemburu wong rupane ganteng bojone Eni kok. Iya. Aja nek ganteng aku pateni we. Nggih. Mbah nuwun. Cih niki wau Mas Jarbum niku nggih request Lestari. Nggih. Kok lagu sakniki nggih Mas Sange nggih. Weh nggih. Menika disimak saking Sarang Pak Sarkup. Sampung
Pak Edeli nggih nyimak. Salam kagem sedulur CFC sedaya. Nggih, wabil khusus ketua. Wo nggih, matur nuwun Pak Edeli. Asal kirim salam saking Mas Surito CS. Oh iya Mas Surito CFC Semarang. Iki do nobar sareng-sareng Pak iki. Nggih, nggih CFC Ngayuk Jakarta. Pak Budi Guntoro nggih nyimak nika sak kanca. Wih nggih. Do ning pinggir kali do nonton. Nggih. Do CFC Jatirogo nggih nobar Mas Bambang CS. Wih nggih. Nggih. Cobi menika presiden ingkang saking kutha Blitar tanggane Mbak Ayu Malang. Wo, nggih enten ta? Lho, Mbak Yosi Dian Prat. Wah, tanggane manten putri niki. Nggih. Lah Mbak Ayu Malang cedak Blitar. Cedak. Cobi Mbak Yosi Dian Prat iki saking Blitar. Blitar kutha cilik kang kawentar. Eti bani gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman jebane tekempat. Tata Bronta sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen amune sanata. Mojopae ana candi Penadaran. Blitar nyimpen layane Bung Karno. Proklamator lan presiden yang sepisan. Dalu Mbak Yosi. Bujang dalu bujange bali mbok sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Jo. Nek iki mau karo Mbak Eni, saiki tak pasange karo Mbak Yosi. Dadi ben ana bedane antara Mbak Eni karo Mbak Yosi. Nggih, Pak Igit. Upama padha legane kuwi milih Mbak Eni apa milih Mbak Yosi, Jo? Coba lihatlah, pandanglah aku, kamu memilih yang mana? Apa Mbak Eni sing lemu kino-kino? Apa aku sing langsing dan sedap dipandang ini? Kamu memilih yang mana? Ya ampun, ini memang pilihan yang sulit, tapi tidak apa-apa. Pikirkanlah dengan tenanan. Kamu saja mau pilih yang mana? Aku atau Mbak Eni? Enggak apa-apa. Terus terang aja di sini. Tidak akan ada yang rugi. Karena ini hanya pilihan sebagai Lah, Lah kok kowe terus gembar? Eni kae masih lemu manut iki walah model ngene iki ngapa-apa wong lanang. Kok iso ngapok-ngapoki wong lanang? Tenan ki nek cara dadi wong suntri alah minggat. Wong lanang agek ape omong. Lah model ngene iki nek kok ning warung kopi kedep bojone diamuk. Ayo kedep ngono. Upama sing lanang ora nyambut gawe. Lah yo kaya ku mau. Ten iki ra ngarit. Ngono bledas ngono. Bledas. Wong ki mbok sing anggun, feminim, sing cantik, omongan sing alus. Omongan kok walah mbek petugas Bank Mekar kok galak yo sih. Ya ampun, Anda itu salah menilai saya. Saya itu cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Kok iso kok arani aku harus anggun? Kurang anggun biar aku ya ampun sebagai wong wedok cantik. Aku memang sudah cantik. Kurang apa? Ya ampun, kurang apa? Kamu mau yang bagaimana? Tidak mungkin. Kamu pasti tidak bisa dapatnya kayak aku yang kayak Dijane Gunung Bokong iki. Ngopo? Icir gogo. Wong ki padha-padha wae. Masih jare ape lemu, ape kuru, ape cantik, eksotis, entute padha. Kok terus ngrebuk bab entut? Hak model ngene iki ra ya padha apa sing lemu terbes sing ngene iki tak ngono ya ora. Ati maksude mak cange iki jodohku beda-beda. Ana sing lemu, ana sing langsing. Nek perkara jodoh aku Eni karo Yosi aduh. Piye? Lho nek bab ayu, bab body, apik Yosi. Terus? Tapi nek bab anget Eni. Masa? Ra percaya ngempit ndok mateng kuwi. Oh, ngempet endok mateng. Iya nah. Apakah endokmu pernah dikemput Mbak Eni? Pernah. Gimana rasanya dikempit Mbak Eni? Aku pas geringgingen gak kerasa. Ya sih, ndoke dolang tak kekisut. Kon 5 menit kleru sewengi. Padahal wis mengkilut lho. Kok kempetan saya kisut? Apa? Aku tidak bisa membayangkan bagaimana. Ora sambut bayangno wong apal wis entek ndok kaki kok. Aku memang entek endok aki. Aku kan kesukaanku memang endok.
Endok itu proteinnya tinggi. Karena untuk wanita itu protein adalah penting. Apa meneh wong itu mengandung gizi penyuburan. supaya kita itu sehat, Ya. supaya subur karena wanita itu adalah bertugas untuk meteng, ya toh. Iya. Itu endok itu penting apalagi orang-orang yang sedang meteng. Iya. Itu penting sekali untuk nutrisi babynya yang Iya. ada di dalam meteng. Pokoknya- Ya kan seperti itu. Jadi tidak bisa kita menyepelekan adalah seekor endok. Iya. Endok itu sangat Tapi- penting sekali untuk kebutuhan kita, untuk Jenengan- kesehatan kita. Jadi jangan sampai kita itu kekurangan Lah. endok. Kalau kita sampai kekurangan Iku- endok, kita nanti akan bodoh. Ya. Kowe lagi ngerembug endok iso budrek. Iya, wong aku ape omong, aku iki sing duwe ndok. Iki piye to ya? Wong wedok iki kudu nurut Mas kok tumbaske ndok. Wong aku sing wis tuku, sampean kudu nurut apa meneh jenengan iki ape ibu-ibu menyusui kan perlu protein. Ngono. Supaya bayine ora stunting. Kamu endokmu berapa? Mau mbok kon tuku setengah kilo entek karek loro tok lho tak tuku ijen. Apakah 2? Tidak. Tadi setugel. Aku lihatnya setugel. Oh, sing siji separo bathok asu. Kok terus nesu. Lah ya ning dinggon iki wong jenenge tuku sekilo ora entek apa ora wis entek ning warung ayo tuku. Tapi kowe ben merasakan nek mau digandrung Mbak Eni saiki digandrung Mbak Yosi. Masa? Model keras. Laras pelok pangkur. Model keras ngeten iki iso janggrung. Iso. Janggrung. Apa? Janggrung. Gandrung. Mula lek diuntuke aja kedawan dadi ngomong ki iso tertib ngono lho. Untuk dawa ngene iki wo lah kowe urung ngerti rendengan wingi aku untuk dhuwit pirang-pirang. Lho, sego apa? Lho wong mluku do rauman sembuar iki kan wah aku dikongkon ning sawah. Terus? Dikurepno mbek mangap geret ngono wis dadi winian kok, Pak. Oh iya ya. Wis dadi larian ya. Traktor ngantek do rauman. Mulane aku pek bojo ah. Keke pek bojo. Kuat lho, pikiran sik lho. Kowe iki dadi nyawamu wis diambang batas lho. Kok iso terus ngrenah dadi bojo kuwi sik pikiran sik dengan Kuat ora kowe dadi bojone Yosi. Ah, lah. Anane muni iki yo kuat. tenanan apa ora? Lah sakmene paling pira 48 kilo. Kene lek 48 kilo kene. Kuat aku. Mendah. Hmm. Alah. Oh iya kuat. Ngono bojone ya ora nesu ya, Jo. Ora wong kira-kira mulai aku bayaran kok. Ha nek mulai adol omah ya bento. Iya percaya lho, aja step lho ning kene. Iku mau lho. Gaya Ning step. kene kok step barang waduh, medeni lho kowe. Aku cara dadi bojomu yos. Piye? Awakmu tak pengen kangelan. Oh ya ampun, aku dimuliakan sebagaimana. Oh, Tak pengen isah-isah. ya ampun. Kok bar mangan gua. Piringe diguwak. Piring apa? Kowe wong mampu nek ngono. Bar mangan kok piringe diguwak. Wong mampu apa ya aja godhong iku kok. Piring lah. Gurar ngejak kere lho. Ha piring kaya bendina diguak apa ora bosok. Berarti Yosi ora entuk nyapu omah ngono ya ora entuk. ora entuk nyapu. Ngepel. Malah ngepel malah tak penging. Lah ngopo? Lah ngapa dipel wong omah undur-undur kok. Wis ora ana keramike rapok. Oh isih lemah. Kewanti dadi bojoku makmur. Wis tak penging lapo-lapo, tangi turus. Wah, tak bebasno. Bebas nek piye? Bebasno kabeh ning dia oleh turus nesor tertekok yo lah ngopo. Walah Resik-resik kere. Belas ra dadah. Yo tak kon klempiti kerdus iku tok. Ayo wis ngales lah. Kangen kutan. Bawane tangkur niku. Pangkur, etek-eteke kangen karo kowe. Ya ampun piye ya iki. Alah onone iki yo iki kok. Apa jemblok ngan rene. Malah Jemblok ajur ya? kae. Sing apik lho ya. Iya. Awas nanti kalau sampai kamu tidak bisa mesra seperti sama Mbak Eni tadi. Aku gecek kamu ya. Aku apa digecek. Ndek iki urung mari mbok gecek neh. Piye pilih tak gecek apa tak tungkak? Ora apa-apa, sik tungkak iku aku goleki dhewe. Tungkak arek golek. Lek ketungkat mbok urut iki lho. Bisa diurut lho. Kangen. Kangen kutan apa
Posomu lho. Jenenge wong seneng. Wong iki lek wis elek ora usah kemelek. Dadi ki disawang wong iki sing patut ngono lho. Oh. Pomo malah kaya tugur centung iki. Action dadi aku nalika ketemu kenyosang ayu ngene iki terus apa meneh digandrung jene lho wong pitik kok terus ngene-ngene to. Oh, lah kowe pitik. Iya kowe pitik. Gambarake nek pitik ku seneng mergo ana cewek wedok pitik betina mau. Cewek Iya, wedok aku yo pitik lali. betina. Kaya kowe ngene iki ya pitik cewek. Kok iso aku pitik? Cewek maksudnya wedok. Sing apik, sing apik. Angel wong cilik iki nek gedhong aku mbokku angel. Gedhong mek taplak ra sedeng. Lho gedhong karo taplak iki. Biyen kok Mong sliramu kang dadi. Aduh, aku digremeti apa iki ampun. alah kelekmu kedawan kok Enek piye kelek kedawan iku cek. dicukur ah kok ngantek semampir. Endi cek? Deloki. Oh bolah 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 kaya eni Ngopo? Piye Mbak Eni? eni wingi tak kira rak tato wit ringin ya jebule padha wulu Ngene iki. kelek kok Anjen nek nggone Mbak Eni iki dirabuk. walah gondelek wong telu ra ketok Kok kuwetel. lah kau mubeng teko puno Pak Kok iso teko puno iki lho. Dara kena dikelabang. malah kok ayu bojone uang Lah kowe piye? aku duwe kowe elek Ya wis ta, kowe ya elek bojomu ya elek ayo pas. sing tak sedhe iki apa Kene. Sing disedhe apa cerita? Ngopo? Kene. angger aku turu kok ambek aku sesegene Duwe asma. Kowe turu karo bojomu bareng. nggih ambek aku rara sesegene yo Sebab ya? Ngombe napasin Mas. walah aku ora duwe asma kok Lah terus kene. jebule aku mbek bojoku padha mangape oyok-oyokan angin Jebule padha merongose. ngono kok nek wong loro nek iso muni ngene Piye? bayem muni ngono wong loro kan gak wong loro kan padha gak iso mingkeme aku mbek dhek iso muni loro nyemoni nek iso padha bayem ngono ku yo ora iso dadi bayem ayo Iya. Oh alah. mbok jenenge wong omah-omah ya ya ngono ya ngene beragam Telenging ati. alhamdulillah Kene kok alhamdulillah. raiku elek nasibku rondo apik Demak-demok wong wedok ayu. awor wong ayu-ayu Pak iki sing bayari mok ngingetno tok Iya ya. ora wani ngene ra wani neh kok ngene belas ngene barang belas paling ngertine nek gorek ya do salin ngono ku ya ora wani nyedak nek aku kan mbek Eni salin iya aku kon benak iki katokmu kae sing piye kare Mosok kon benakne katok Mbak Eni barang. iso kene bandara malah ngono Kene. ayo en pesawate ape ndang landas iya enteni wong sikilku iki gringgingen mlaku ngene-ngene gringgingen kundul ku lho katokmu seneng dengkul lho watok lagi diunjukno ngene mlaku Ora lho kok ya ora kerasa. bom kok kamar mandi aku ya isin mau katoke seneng dengkul sikilku gringgingen teni ngono padahal iki katoke urung diunggahke Lah apa lali apa piye wong sing biasane ngunggahne sampean kok ya ora kok tunggoni nek nguyuh kengke. ngono kuwi ya isih sempat to gake foto sik ben tau ning bandara ngono Taune bandara. sok dirimu aja ngono dieling-eling Gak au. bar gebyuran langsung nggahke sik lagi metu ya Enggak ben ora keri to, ben ora kacan to. Aku ora katokan. lho ya Iya malah ringkes. Alah wis bebas halangan niku. ringkes Menika disimak Pak Suparwito saking Jakarta. halo Bapak Jakarta selamat malam Grimis mengundang Pak Atimin Jiwono Situbondo Jawa Timur nyimak. Jawa Timur Sugeng Dalu Nggih. Waselawas sanggonku
rasa tresnaku wis keturutan bengi kisa wong loro ana ing papan kene. Ya ampun, napa saestu to Batang Mas panjenengan menika kangen kalian kula? Batang Mas sakjane. Wah, ketoprak basa. Kok basa? Kakang Mas. Lah ya sima muni piye? Batang Mas. Ora kupingmu kok ngono kok. Kupingku aku yo cetha lho, aku masih merongos ora kopok. Tunaku ning merongos tok, ora sak kupinge. Kupinge ora to. Tak kira lek kupinge bareng. Cetha nek Batang Mas. Nek ngono kupingmu ora apa? Kupingku ki ora kopok, kuping bener. Bisa dites. Eh. Daleme pundi Mas Yolang? Saking Mantingan. Weh, Kabupaten Rembang. Putrane pinten? Kalih Oh, sing nomor 1 lanang no wedok? kakung. Lah sing kakung nomor 1 udah sama. Apa? So jenengan ora jelas kok. Lah lek kupingmu. Cetok. Mbak Yosi saking pundi, Mbak? Kula saking Blitar. Blitaripun pundi? Ngadirejo Kepanjen gitu. Oh, Ngadirjo Kepanjen Encik. Kidul. Putrane pinten? Pitu, alhamdulillah nggih. Cetok. Cetok ki lho aku cetok. Majolang asli saking? Mantingan. Putrane? Putrane Pak Dardi. Oh, nggih sing nomor kalih mun kuliah napa? Sampun lulus. Kerjane Pak Ora genah kowe kok. Ancene Ah. kuping selen kok. Ra genak genten aku sing takok dalan. Iya kono teko. Lho aku kuping tengen kok jenenge dalang iki kuping kudu cetha tengen. Jenengan iki tengen tenan. Tenan. Tak tes. Mm-mm. Pak Igit niku dalem saking pundi? Tawang Sari Putrane Rembang. sing bajeng pun kuliah napa? Kuliah semester 4, Nggih, nomor loro SMA. Nomor 3 kelas 4 SD. Suruh kau kira-kira. Sing terakhir kelas loro wedok. Calon silerel. Tengen Kak, to? tengen. Kok aku padahal bebek. Ndutek. Bebek kono kok yo ngawur. Kok peh kuping tengen iki, Mbak. Lho kowe wis mengerti isi hatimu. Kamu Wis ngerti karepmu aku. pakai bahasa apapun mengerti ngono lho. Yo bolak-balik iki aku basa. Lah kono takone aku yo ora mudeng lah bareng aku tak bales sik. Nomor 3 niki nembian. Nomor sekawan bilu. Lho kok enak men. Pancen kecerdasan itu memang yo ngono kuwi lho menandakan kecerdasan orang itu Luas. sampai di mana. Pengetahuane luas Pancen dadi yo- ngono kuwi roh. Iya wis ngerti. Oh jebule bu aku ro. Lah iya kok ya. Rasakno yo. Kowe jo, terus jo. Sing beduk ditunggoni bapake jo. Iki Ayem. ben ra Ayem. nakal. Yo malah sing nakal pakane kok. Pakane kok. Wacakno ikomat le bapakmu nakal. Nen ora nen. Yo genten sampean to Kowe, Mas. Jo. Jaremu wis waras. Ngelingono. Ngelingono rikala jaman ke Krungu ora? Krungu omongane putra. Piye? Tiru nanda jare. Kok perkara tiru iki suwe ora metu dadi njur rondok lali. Putrae omongane pancen rada atos. Oh lah cah kae kok pakane wae duneni ngono. Piye pakane lek ngunani piye? Macul hati-hati nek kena ndase ngono kok yo. Masa ngono ku. Iya. Yo apik gemati. Mandah cacing maksude. Terus liramu. Sliramu nate ngendika Heeh. tresno lair trusing batin. Tresno. Sumpah tresno. Ora muni tresno ngono. Lah mbok tresno ta ora?
Negari kono piye? Ngenteni ahli warise. Gregetno. Wis arep nitip to? Ngatep nitip leng. Kok golek ahli waris barang? Kok tak lumpukne anakmu? Ya saurunge adoh kan dipersiapno. Nggih menika request saking Mas Sujarbo. Nggih. Dalam Majemblok Lestari ingkang Rembang Mbak Yosi. Ugi saking Mas Ahli kanca-kanca CFC. Nggih, sampai kepareng Rawo nggih matur nuwun untuk Pak Eko. Nggih. Cobi kaya ngapa? Suwe ora tau krungu Lestari. Kuwi bojomu ya apal jo lagu. Walah bojoku angger lancar duwike methi nyanyine Lestari. Piye? Rasa tresno kang sejati manggiya Lestari. Nek pas tak kei dhuwit. Terus nek ora tak kei dhuwit ya ayalah sholat. Lho kuwi mendekatkan diri pada yang Maha Kuasa. Wangkel aku.